lah ora pati oke. Lah, gandeng pekliran galapku ki butuh keiringan sing ora sethithik. Dimedle, dicampur, di aransemen, di apa kuwi jenenge komposisi. Cara-cara jurusan krawitan iki penataan rekake ngono, cara upama apik oleh nggawe. Gandeng apa-apa kuwi kudu digawe dhewe, dirakit, di urutke manut kebutuhan rasa. Mula krasa karepmu ora karepmu. Ya. Wah, ning krawitane iki apik wong paling krawitane dalang payu ya apik. Simpingane kae, Gong. Butane sing ke lho, tengah raine abange kaya butane Mbah Gina. Sing dia, Nduk, kowe malah ana sing kaya butane Mbah Gina ngene. Iki mathuke anu, sabetan piye? Sing main balungan aja main vokal sindek. Ya dile slendro sangka dhisik, Mas. Wong laras kuwi nek slendro ya, Gong. Kuwi mleset utawa owah sithik ngono wae krasa. Ning nek pelok ora pati krasa. Engko pancen miring. Iya ya. Tengen men. Mula nek anu ki ya peloke iki larase gedhe. Dinggo Jawa Timuran ngono ya penak. Enak tenan. Saiki sing sisih kono, Gong, ayo dimainke. Ya, sing mainke. Apa? Oh. Parani kodhok. Tuh nyumbal lagu, napa? Mang minggah, Pak? Monggo, minggah mriki. Bapak-bapak monggo minggah panggung malih Uri manggah kita mriki. Dudulan. Lan minggah kula aturi nyanyi Pak. Pak. Sugeng dalu Ki Ageng, Ki Ageng. Sugeng dalu nggih, saking pundi, Pak? Asmane sinten? Kula Paima Cidra Asmara. Wah, Katek sithik jane. iki ya nganggo asmara ning nganggo cidra. Hobi kok. Nggon kula nggih nganggo asmara ning setya. Wis Setya Asmara, nggih. Pamboten nika wono nggih. Entrane PJ wangsul PJ mampir. Nek iki kok cidra. Nggih. Nggih kula nggih enten kok mle. Tak kei jeneng Damput Asmara. Nggih. Ngeten terus angen-angen kula niku Minggu Paingan niku sowan teng Gebang ning dereng lakon. Hah, sing malam Minggu Paing mawon menika. Malah wit tanggal 9 nganti 15 menika kampung Jawa ninggen kula wayang terus Pak kali tontonan tari-tarian Pak. Alhamdulillah, insyaallah mangke saben bengi niku selama 7 hari, 7 malam lah. Ngaten nggih. Nggih, wong mriku mawon sak boten-botene upama ora karenan ning ndelok tontonan ya jajan to, Pak. Ah, nggih. Pak jajan teng ngarep Pak kula niku. Jajanan enak-enak, Pak. Langkung wedanganipun nggih. Nggih. Mamilih mawon kopi napa jelang tumpang. Aja semlandung tak tawake lho. Nggih. Ya, napa? Nyun sinom rukun Islam. Mangke dawahipun kepeling ingkang pelok. Nggih, sinom nek anu kae anu Pak Mantep kae dandang gula. Allahu ngono kae. Nek iki sinom, ayo. Sinom. Kowe, apa? Pelok 6. Oh, pelok Lho, pelok. Rukun Islam